kamusan kepolon karangke pun bobo. Ono po. Ora ana gunane aku urip sing ngalam dunyo. Lirik jenenge. Halo aku melu kanjeng ibu Batari Satapi wae. Ose. Anggon matur kanthi kawang-kawang tangis malah keporo. Seneng sira bakal lirik ibumu. Aku tresnamu ditampe kawan Raden Narasoma. Iya, Bapa. Manang solumrahku. Bisa bagya ngono. Nganding katresnanku. Ananing tumrap pucuk ati kasihe dening katresnan. Kaita aku repopo. Awit seneng sikilo anakku kang katresnani. Pun bopo bisa nggagapi kabeh kang ana sajroning atimu. Mula sawetara sumingkira bakal dak reripi Raden Narasoma. Sepinten tersenani pun Raden Narasoma menika kalawan cowati ngantos ngandika menika anggut jungkut cowati lumebet wonten ing sanggar pahucan menika rasaning tresnaku kalawan cowati datang kini pepasan tresnaku iki wis sundulan ananging sampe nembang nggih ora teges aku nampik marang Pujawati mung rasaku iki durung pantes lan aku durung anduweni kasekten lan piandel pinangka angayomi Pujawati sampe nembang. Pun bopo menika inggih sampun mangertosi menapa ingkang kados yo jenengan dipo pramila kados tut rikala semanten pinanggih wonten satengahing wana pun bopo menika samangke badhe ngasoraken sedaya jaya kawicayanipun pun bopo marang jenengan dipo Raden Narasoma. Menika mujuraken tresna kula kalian anak kula pun Pujawati. Menapa kaleresan menika sang panembah? Nggih. Loka suta kemawon satosipun anggen kula ngupati sing andika menika. Namung mituruti pamutaing Pujawati. Ingkang boten saged ngajengaken uripipun menawi tumbuhipun sesandingan kalian jenengan ing Raden Narasoma. Sampun nembangi kula mangertosi. Trah jenengan menika kathah kalihan. Ucap kula menika rawuh wujudipun yaksa ingkang sejatosipun menika boten pantes. Atus kula kuwat jenengan ing langing. Pun bopo menika sampun sumpah prasetyo awit kedhene tresna kula kaliyan Pujawati ingkang sampun tinilar kulipun
minggah wong kering kayangan saking pucuwati wiwit alit ngantos dumugi akhiring dewasa pramila napa ingkang dados panyuwunanipun pun bapa kedah ngutarani senadyanto nyawanipun bapa ingkang minangka tetukonipun Narasoma. Sang Panembah. Sejatosipun wonten bab ingkang dereng kula andharaken dhateng panjenengan. Bab anggen kula oncat saka praja Mandaraka. Sejatine kudu dedhaupan kalawan salah sawijining wanita anangi. Ing panggontoku durung tinemu wanita kang bisa dadi sesandingane ati kuwanani mapan wonten mriki ya yai Pujawati kang saken awit pun pepuang lengasi pun awit tokan ampe tersenari pun Pujawati mateng jengati ko yeklo badin gemi prasetyani pun koko marang jengati ko minong kopi andel jengati ko yang samangke pun koko menewain gadai salah setunggal lengasi ingkang nami Candra Birawa menika mboten ngemungaken ati nanging paribasanipun ingkang caket nyawijaken antawisipun raka kaliyan Yawa ing salangke kula paringaken jengantipun nanging mawanti-wanti pun bapa samangke titip Pujawati sampun ngantos ngandika damel damel keset ing manahipun Pujawati mintak kula inggih keloro-loro raden nun inggih pangestu akan dawuh bapa panembah inggih kula badhe ngedalaken pun Candra Birawa ing samangke Bapak di paringaken nyawiji kalian anggo ngadiko sebarang pun bapak nyun wekdal sekejap bading palaken Candra Birawa inggih monggo monggo bapak panggung kowe lagi ngopo? Aku lagi dolan apa? Dolan iki lho wis wengi. Ya dolan iki iki selapa aku golek apa adang apa? Apa nang kene sing kurang kadang. Ini kurang adang apa? Sabab opo? Ini mau adang aku lek ngono kadang kahanan. Lho. Sing iso madangke kahanan kuwi petuk apa mau? Aku kepetuk Pangedan apa? Hah? Pangedan. Ngopo kok banjur bisa gawe padang hawamu kuwi kok? Ya aku seneng ayo wong edan entar kok dhewe gawe kalu aku. Oh. Kok seneng karo wong edan muni. Kowe iki ora edan kowe tak tresna. Iya, Pak. Ah, ngene.
Eken ngaku atas. Kok menawa iki wis iki kala mangsane. Wis ora cocok karo aku. Wis pepisan karo aku. Lire, sabungku seneng sirop bakal jauh si kaya sawah. Kenapa ya, Pak? Raden, nyoro sumo. Raden, nyoro sumo. Nah, aku ngayu ae, aku jalan telung turutan kaya, Pak. Tegesi gue gelem. Gelem, apa? Panjurhan jaluk kok. Tapi minta suruh ayu. Ayu. Kampung pindone kecok akal apa? Apa? Kecok akal. Kecok akal. Apa apa? Kecok rasa ya. Oh. Kampung terus apa? Kecok ayu. Mungkui. Cicinya apa? Loh, yo ora telu tok kesih. Yo menang apa napa-napa. Sing iki sawengku kowe nyuwun ora den ora sapa coba matuku. Adhe kaya sema. Yo napa? Aku njaluk sijinge itu ulah. Njaluk apa? Anu. Matuku. Sinden ayu ae. Kuwi gampang. Mengko tak jak ana ing W.O. Sri Wedari ini sindennya ayu-ayu. Oh siap, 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 oke, oke. Ingin apa? Yuk, Raden Narasoma. Ingin, mau tendang. Ingin, menengko contoh logo. Ingin, roh stani buten ngomongah kenaci joyo suari saya nangin. Sakperangan ikun coba kulonji meniko pun contoh biro pramin lo. Semoga dengan tiga sama toko paling akan buat. Pasuki mau bil, dari pondatus pun dia. Kepulauan menikah ketap kanti pangur panan pun popo marah anak lo pun pucuakin sawangke. Sampun ngantos popo. Pon popo pak yo mulyo
marateni jeneng sira sakarupe bakal nyawiji pangertia yang tosaiki jeneng sira ora loro nanging sawiji lan apa kang Gusti sawijake Gusti tan iso pinisahake manungsa mulo olehe purpo pamung siji lumampu ana ing katresnan kang langgeng dadi kamulyaning purpo oleh